Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Sugeng enjing Bu. Nggih, pepanggihan malih kaliyan kula wonten ing piwulangan basa Jawi. Saderengipun piwulangan dinten menika dipunwiwiti, sumangga dedonga miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Dedonga sumangga. Cekap. Kados pundi kabaripun para siswa? Sehat Bu, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah manawi sehat. Salajengipun kula badhe presensi rumiyin nggih. Ibu. Para siswa dinten menika sinten ingkang boten mlebet? Lebet sedaya. Oh nggih, mlebet sedaya nggih, kula catet rumiyin. Nggih. Ing piwulangan minggu kepengker kita sampun sinau bab menapa sinten ingkang taksih kemutan? Piwulang moral. Nggih piwulang moral. Oh. Sahabat wacan. Nggih, leres. Ing minggu kepengker kita sampun sinau bab piwulang moral ingkang wonten ing salebetipun wacana mawi aksara Jawa. Lajeng dinten menika kita badhe nglajengaken materi ing minggu kepengker. Inggih menika kita badhe gladen nyerat wacana mawi aksara Jawa. Wacana menika lak cacahipun wonten kathah to? Nggih Bu. Nggih, ananging wacana ingkang badhe dipun gladi menika namung wacana ingkang prasaja. Wacana ingkang prasaja menika kodhonipun inggih menika wonten cangkriman, parian, paribasan menapa dene bebasan. Kula badhe bagi LKP Dermian nggih. Mas Putra saged dipun bagi dhateng kancanipun. Matur nuwun nggih. Sampun pikantos sedaya menapa derek? Sampun Ibu. Nggih, menawi sampun badhe kula wiwiti nggih. Saderengipun nyerat wacana mawi aksara Jawa, kita menika kedah migatosaken mapinten-pinten perkawis. Ing antawisipun inggih menika ingkang angka sepisan kalian dipun catet nggih? Nggih Bu. Ingkang angka sepisan menika kita kedah nentokaken jinisipun wacana ingkang badhe dipun serat. Ingkang angka kalih kita menika kedah ndamel cengkoronganipun. Cengkoronganipun menika awujud aksara Latin saking wacana ingkang badhe dipun serat. Saksampunipun damel cengkorongan lajeng dipun alih aksaraaken dhateng aksara Jawa. Ampun kesupen ugi sami nggatekaken tandha pawacanipun nggih. Nggih Bu. Kula badhe nyuwun pirsa, sinten ingkang taksih kemutan tandha pawacan menika wonten menapa kemawon? Kula Bu. Nggih, monggo Mbak Gitarmien. Wonten adeg-adeg. Nggih, adeg-adeg lajeng menapa malih? Oh, Mas Giri. Padha lingsa padha lungsi Bu. Oh nggih, bedanipun padha lingsa kalian padha lungsi menika menapa? Menawi padha lingsa menika kados koma lajeng padha lungsi menika titik. Nggih, leres. Tasih wonten satunggal malih sinten ingkang tasih kemutan? Wonten mboten? Oh, Sumpen, Bu. manawi napa? Kesumpen. Nggih, manawi mboten-mboten ingkang kemutan badhe kula emetaken ingkang setunggalipun menika wonten pangkon. Pangkon menika dipun ginakaken kangge mateni aksara vokal ing pungkasaning tembung.
Nggih, tandha kawacan kala wau wonten adeg-adeg. Adeg-adeg menika kados menika nggih. Adeg-adeg. Adeg-adeg menika dipun ginakaken kangge miwiti ukara ingkang badhe dipun serat. Lajeng ingkang angka kalih menika wonten pada lingsa. Pada lingsa menika leres kados ingkang dipun andharaken Mas Bidi kala wau. Pada lingsa menika kadosta tanda koma. Ingkang angka 3 menika wonten kala wau pada lingsa. Ingkang angka 3 menika wonten Kalau seperti nasi di rumah. oke. Nah, ingkang kados menika namanipun pada lungsi. Pada lungsi menika fungsinipun kadosta titik manawi wonten ing basa Indonesia. Ingkang pungkasan menika wonten pangkon. Pangkon menika dipun ginakaken kangge ngilangi swanten vokal ing pungkasaning gatra. Ananging ugi saged dipun ginakaken dados kadosta nyusuli niki pada lingsa manawi dipun serat wonten ing satengahing tembung. Menika kala wau para siswa sampun paham menapa dereng nggih? Sampun Bu. Menapa wonten ingkang badhe dipun sunaken pirsa? Nggih, manawi dereng badhe kula paringi tuladha wacana prasaja. Menika sampun dipun catet nggih? Sampun. Nggih, dados kula musmiyin. Nggih, kula badhe paring tuladha wacana prasaja. Kalau wau ingkang angka sepisan menika rak nentukaken jenisipun. Jenis ingkang badhe kula serat menika parian. Parian. Lajeng damel cengkorongan ingkang awujud aksara Latin. Kula menika badhe nyerat wedang bubuk gula Jawa yen kepethuk ati lega. Nah, kangge miwiti alih aksara menika kala wau ginakaken tandha pawacan menapa? Kepada. Nggih, catet nggih. Menika wonten tanda koma, lajeng ingkang dipun ginakaken nggih menika tanda pawacan menapa kala wau? Pada lingsa. Nggih, leres, pinter-pinter murid iki. Nggih, tuladhanipun menika wonten wedang bubuk gula Jawa yen kepethuk ati lega. Saged dipun jinglungi rumiyin nggih. Nggih.
kalian saged dipun serat wonten catetanipun piyambak-piyambak nggih. Nggih, Bu. Sampun menapa dereng nggih? Ampun, Ibu. Nggih, menawi sampun sakmenika saged sami damel tulodo satunggal wacana prasaja kemawon mawi aksara Jawa nggih. Nggih. Menapa wonten ingkang sampun dados tuladanipun? Kedapan, Ibu. Kula Bu. Nggih, saged pun serat wonten papan tulis. Saged dipun serat latinipun Mas nggih. Kula Bu. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Nggih menika Mas Billy sampun damel tulodo desa mawa cara negara mawa tata nggih. Pun koreksi sesarengan nggih. Nggih. Menika desa sampun terus nggih. Nggih. Mawa cara negara mawa tata. Kados pundi kanca sanesipun sampun terus menapa dereng? Sampun. Sampun, pun paringi keplok rumiyin kan Mas Billy. Sisa sanesipun lak ugi sampun damel to? Nggih, saged pun ngempalaken rumiyin. Nggih. Rikala wau kita sampun sinau bab tata cara kangge nyerat wacana mawi aksara Jawa ingkang prasaja. Ingkang sepisan menika kedah nemtokaken jinising wacana ingkang badhe dipun damel. Ingkang angka kalih menika kedah damel cengkorongan nggih, damel cengkorongan. Ingkang angka 3 menika lajeng dipun kalih aksara. Ingkang pungkasan menika ampun kesupen. Ampun kesupen menapa? Ampun. Nggih, ampun kesupen kangge migatosaken tandha pawacan. Nggih, gandeng wekdalipun sampun telas. Sumangga pepanggihan ing dinten menika dipun pungkasi kanthi dedonga miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Dedonga sumangga. Sekap.
Wasana cekap semanten ingkang saged kula aturaken mbok bilih kathah garap gangsulipun anggenipun kula matur kula nyuwun lumuturing sah samudra pangaksami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi